Ngger, eling-eling yo ngger. Besok yen wis titi wancine bakal ana kreta tanpa jaran. Tanah Jawa kalungan wesi, prau mlaku ing dhuwur awang-awang. Kali ilang kedhunge lan pasar ilang kumandange. Ngger, cah bagus, iku tandha jaman Jayabaya wis cedhak. Bumi saya suwe saya mengkeret, sakilan bumi dipajeki, jaran doyan mangan sambel. Wong wadon demen nganggo pakaian lanang, wong lanang kaya wong wadon. Iku tandhane yen wong bakal nemoni wolak-waliking jaman. Mula ya ngger, jaman iku akeh janji ora ditepati. Akeh wong wani nglanggar sumpahe dhewe. Manungsa padha seneng nyalah, ora ngendahke praturaning Gusti. Barang jahat padha diangkat-angkat, barang suci padha dibenci. Akeh manungsa padha ngutamakke dhuwit, lali karo manungsan, lali kabecikan, lali sanak uga lali kadang. Kepingine urip mukti mung ngumbar nafsu angkara murka, nggedhekake duraka. Wong bener tenger-tenger, wong salah malah bungah, wong apik malah dadi tampik. Wong jahat munggah pangkat, wong agung kesinggung, wong ala kapuja-puja. Wong wadon ilang kawirangane, wong lanang ilang kapriwarane. Akeh wong ngedol ilmu, akeh wong ngaku-ngaku, njabane putih njerone gabuk. Ngakune suci nanging sucine palsu. Akeh mbujuk, akeh luja, akeh udan salah mangsa, akeh prawan nglairake putra, akeh jabang bayi lair goleki bapa. Agama akeh sing nantang, prikamanungsan saya ilang. Omah suci do dibenci, omah ala saya dipuja. Anak mangan bapak, sedulur mangan sedulur, kanca dadi musuh, guru
padha dadi satru, tangga padha curiga, kana kene saya angkara murka. Ngger cah bagus, besok yen ana peperangan saka wetan, kulon, kidul lan elor, akeh wong becik saya sengsara, wong jahat saya seneng. Wektu iku akeh dandang diunekake kundul, wong salah dianggep bener, pengkhianat nikmat, durjana saya sampurna, wong jahat munggah pangkat, wong lugu kabelenggu, wong mulya dikunjara, wong wadon nglamar wong lanang, wong lanang ngasorake derajate dhewe, sing kebat kliwat, sing kalah sambat, sing gedhe kesasar, sing cilik kepleset, sing anggak ketunggak, sing wedi mati, sing nekat berkat, sing jirih ketindhih, sing ngawur makmur, sing ati-ati ngrintih, sing edan keduman, sing waras nggagas. Nanging saiki sing lagi digandrungi yaiku ngresakno numpuk bondo ing madya mangan kanca, tut wuri goleki rai. Nanging ngger beja-bejane wong lali taksih beja wong sing tansah eling lan waspada. Serat Jangka Jayabaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.